Buta Pandhawa tata kanthi wisaya Indriyaksa Sara Maruta Pawana Margahana ing kowe adalah wisanggeni kowe iya wa Swatama artinya apa kowe dadi kowe kang Darbe Sedya bakal njaluk praja ing Ngastina iya dasar kapara nyata wa Swatama artinya apa yen kaya mangkono kuwi ngilani diadane wong Satakurawa senajan aku duduk gulung duduk trah ing para Satakurawa ning manggon kono ning negara Ngastina najan Swatama yo Darbe tanggung jawab rumangsa raharjaning praja tok kira rumangsanmu ngreksa raharjaning praja nanging kowe sak kanca rowangmu gawe rusak ing negara gawe rusak ing para kawula dase kowe ora krasa apa piye adalah bocah wingi sore gawe ontran-ontran lena pangindiamu kowe kena tak blengket dadi pangewan-ewan mati dening Swatama kowe biar Kakang Gatot matur nuwun ya Kakang. Waduh ya. Wah. Edian jebul Gatot Kaca nyaut saka antariksa ndupak bun-bunan ayo dasar kapara nyata wong Swatama weh keparat dudu karepe dhewe Gatot Kaca jebul majoring pabaratan anak-anak Pandhawa wis padha komplotan gawe ontran-ontran ning praja Ngastina ayo apamu wah adalah yo aja girang gumuyunge Gatot Kaca mati dening Swatama. Wah! Wes! Wah! Waduh. Wah! Edian. Wah, wah, wes, aduh yo. Wah, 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 aduh yo, aduh. Mundur, Swatama. Wah, kantimu saya apa-apamu Gatot Kaca. Wah, wes, wah, wes, wah, wes, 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 wah, woi, wah, wah,
waduh yo. Ayo Garut Kaca tandingana Jayajrata. Wa Jayajrata. Ayo minggato saka praja ing Astina bakal gawe mukti adiku Siwisang iki. Wah dalah tak lokake sak dosane kala kuwi sanggene komplotaning para putra Pandhawa mati dening Jayajrata kowe. Wah dalah penteleng. Wah modar kowe. Wah. Odar! Bah! Bah! Wat! Aduh! Waduh yo! Wah! Wat! Saya! Wah! Wat! Woi! Wah. Ayo piye karepe Wadur Sasana? Ayo. Iya. Wah. Ayo maju. Ya Wadur Sasana gue. Ajane ora sudi bakal diawasi wae. Ah mati ning aku kowe. Garut Kaca. Ayo Wadur Sasana maju. Ya Wadur Sasana. Nggih. Mati dening aku kowe Garut Kaca. Wah. Wah. Ora tenanan. Nyapa tenanan. Pancen negara Ngastina ki buake bapakmu sak pendawane kok lele. Wah. Dari Sasana nggih. Wah. Woi. Wah. Edo-edoan lho Le. Iya wan. Wah. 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 Woi, mati kowe Le. Sasana tak keplaki kakene ya Nger. Ayo Nger maju terus Nger Sasana Nger. Wah. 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 Ayo Le, kedoan Le. Wah, mati dening aku kowe. Kepreke kowe. Sing gedhe pangapuramu, Pakdi. Kalungguhan iki paripeksa tak tenani. Wah, woi! Waduh ya wah, woi! Wah, woi! Wah, woi! Woi! Ayo! Ayo!